aku iki lak ngeroso sumelang karo bocah-bocah sing padha nyambut gawe ngeculne duit. Sing tak sumelangake yo yen ora kowe. Yen nganti krewu sing tangi sing disekeki barang kuwi mau wong sing kontrak ora duwe omah entek-entekane wong sing utang kuwi mau dono. Sing dono sapa? Ya awake dhewe. Ning panjenengan sampun pas sumelang. Lare-lare nika anggenipun nyambut gawe nika sami sae-sae. Lan asilipun nika wah kremenaken sanget Pak. Tenang apa piye? Lho saestu menika buktine apa? Wonten. Coba ini. Pengen ngerti aku. Yen ono untung iki aku melu seneng. Lah menika panjenengan kersane piye? Iki sing tau iki. Taun menika kula rumiyin tak sampun kula soraken panjenengan. Iya. Terus Panjenengan kersane sak menika kasilipun. iki mutiara. Mutiara menika. Sing Mas kepengan. Nggih. Buku. Wis dileboni tingkat. Sampun, sedaya sampun. Ya Mas kabeh. Iki jamrut, Nggih. jamrut kabeh. Nggih. Kolombia. Sing apik iki Kula jamrut. matur boten tipen panjenengan Ya, ingkang iya. tipen. Iki saper. Oh, saper Bangkok. Saper Bangkok. Nggih ta? Ya. Marem sanget. Yen kaya ngene iki teksil ana wujute. Dadi kaya kanane mung seneng karo. Buka! Mas Mundi. Kula niki tiyang larat. Kula mboten kok. Mboten kasar. Pokoknya ora. Mboten. Pokoknya ora. Yen ora kok enek gak pateni. Eka ora bojomu. Estu dipun pejahi kula purun. Pasti. Kakane. Ana. Hei, coba. Mboten. Mas mulai di. Mas aku go saling di. Nggih. Betul. Sepuntene sing Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Kowe ngomong ora jelas-jelasan. wong gesang. Les. Wis tak tak kuras. Kula nyuwun diparingi urip. Minta urip. Nggih, kula nyuwun gesang. Ini, kenal. Urip. Iki bocah kula pun dinapa-napane niki. Kowe tak uripi. Sepuh. Ning tak eliki. Kowe aja lapor ana ing Tuban. Umpama kowe lapor tanpa guna, amarga medana. Aku Raden Said Putra Tuban. Ayo dah, ayo. Pondok Lor
Satu orang keranjang. Kowe kuwi kenapa kok tadi koyo ngene? Nyuwun sewu, nyuwun. Kula menika sakit glondong. Papan kula menika ketaman kraman. Ngantos bondo donya. Kula dipun rampok. Tiang jaler sami dipun pejahi. Dening para wanita menika sami dipun rodo paripeksa. Waduh, sinuwun kula nyuwun pangayoman. Aku Narapraja ing Tuban. Wajib ngayomi marang kowe kamangka brondong kaya Tuban. Wis. Banjur sapa sing miloro kowe lan batik-batik mulan Tuban. Nggih. Ingkang kula dhumateng kula lan sadya warga ing Grondong Sing rampok begal keju sapa? menika bahandanipun Raden Said. Raden Said. Ateto yen to Raden Said putra dalem tumindak nang tata kaya banjur prayoginipun dipun beto panti usada kersanipun ajuripun menika saras. oh dimen waras. Prajurit nggih. Oh, nek waras ya. Sajake ketemu Narapraja. Nggih, coba sawang sandang nganggone sarwa emas. Yen kowe bisa ngerampok tembega Narapraja itu mbok no uripe dhewe pitung-pitung turunan. Wis ora bakal kejigan. Sebab aja ngumbar anggonmu seseneng. Apa kowe nggoyo lakak-lakak karo pawongan iki aku cedhak kowe diayak. Wis nang begal bandane. Ya kuwi sing tak goleki kaya wong-wong sing kaya kowe iku. Angket. Nggih, tak gowo, tak tunjare Durung ngerti sapa Brandal Lokajaya yen kowe bisa ngrengket aku mesti nikelangen.
foto Kanjeng Adipati. Sampun kesesa panjenengan menika ndhahar prajuripun sedaya para kawula. Ing mangkinipun dadosaken lan badhe mecahaken keluarga wonten ing Kadipaten Tuban Kanjeng Dipati. Sinuwun kepareng kula badhe sumela atur sawetawis. Kakang Bupati. Menawi nginging ngrembak bab Raden Mas Sahid menika janipun boten namung kandhet ing cariyos kemawon. Nanging ngelampanipun Raden Mas Sahid menika pancen kapara saestu Kanjeng. Tenan kepiye? Mekaten. Miturut palaporanipun para telik sandi lan para kawula ing Kabupaten Tuban, Raden Mas Sahid menika malah sampun nglakoni molimo ingkang dados laranganing negari. Sahid kuwi Inggih. Terus malah nembe-nembe menika panjenengan aksa wonten ing kademangan Merak-urak. Demang Merak-urak menika gadah damel mantu ngrapikaken anakipun. Dumadakan wanci subuh sabibaripun rame-rame. Ing wanci subuh manten putri menika ical. Lajeng para bebau ing kademangan Merak-urak ngupyak maling sapa sing wani maling temanten putri menika. Kecepeng. Ingkang wonten bradat temanten putri menika kecepeng. Nanging sedaya para bebau mboten wonten menapa-menapa. sababe opo? Sebabipun ingkang wonten bradat temanten putri menika ingkang putra piyambak Raden Mas Sahid. Pramila Kanjeng, bab menika kita pasrahaken dhateng panjenenganipun Kanjeng Bupati. Kajawi saking menika Kanjeng. Keparenga ngabdi kawula ngunjuk dening sisip nyuwun ruberengsih saputra pati. Sesambetan aturipun Darawati dhateng saudara Kanjeng. Katemben menika kula njenengi piyambak tiyang brondong ingkang rojak raja. Kekataing Durjana Judi menika tiyang-tiyang brondong sami ajrih boten wani dhateng putra dalem Mas Sahid sebab sedaya kala wau ratalanipun judi menapa kemawon menika saking putra dalem piyambakipun Malah kalenggan menika sampun dumugi ngerek. Ing kademangan ngerek menika dipun gegeraken maling. Kenthong kikir wonten wetan maling, wonten kilen maling. Kabeh sedaya para bebau ing kademangan ngerek sami matur menawi pandikanipun maling menika kajawi Raden Mas Sahid putra panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Nanging nuwun sewu Kanjeng. Sampun kesesu dhahar aturipun sedaya para nayuk. Jalaran nongkur. Menawi paman pati kalih paman kununggung niku. Rumaos sri sanget dumateng Kang Mas Sahid Rom. Tenang ayo, Nak. Nanging Rom, Wis. Kowe krungu kuwi. Ora mung siji loro sing matur ana ngesaku. Aku iki adipati. Mandegani kabeh kaweng Tuban padha manut. Anakmu Sahid iki mrojol saninggaru iki piye to? Kanjeng Dipati. Ingkang kula suwun maturi sararan sabar penggalih panjenengan. Jalaran panjenengan menika kagungan putra Sahid. Menika sampun akhir dewasa. Menawi to panjenengan duka kaliyan ingkang putra. Monggo kula aturi wonten ing Datulaya sampun wonten pasiwakan wonten ing Kadipaten. Apa itu ngono? Saben-saben aku dukani Sahid ke sabela. Prajurit! Sahid timbali! Sendika jawab.
Yesus ngandang. Lagi apa sih? Netepi kewajiban Raden olah biloro bigokan magang tinggal saged ing mangkinipun para magang menika derek bebetengi katen-katen termaning Kadipaten Tuban. Raden, apa kowe ngluyur? Sahid, kowe aja bebodho wong tuwa ya kaki sawangun. Bapak iki umure wis anuk-anuk kuburan. Upama srengenge ngono adoh leteke cedak lawan surute. Besok sing tak golong-golong jeneng Adipaten Tuban ora ana loro telu kejaba mung kowe nanging Sahid. Tumindak mulelemeran ning semange asmane Adipaten Tuban. Kowe wani nglakoni molimo. Coba neng merak-urak tembrangan temanten, neng kerak mandegani para maling, meningkat gemangan berondong mandegani kabeh wong judi. Iya. Kanjeng. Nunse. Sampun kesesut paring. Kanjeng Rama ndak kok dateng kula ingkang kados mekaten. Awit saking aturipun sinten? Kowe aja takon sapa sing mati. Said. Rama iki midhangetake Narasandi sing wis gumadha. Said, kowe anak tunggal bocah bagus. Nek kowe ora tumindak syukur. Nanging nek kowe tumindak lerenono ya ngger mesakno bapak. Kru, Said. Rama. Kula mboten rumaos tumindak ingkang kados mekaten. Isih selak. Kowe isih selak. Piro kawula cilik sing jerit-jerit mergo polahmu sing kurang bener. Nek pancen ora ngakoni tumindakmu Said, kelangan anak lanang sejahtera. Anu barang Mas. Jodoh. Ya pancene kelaju. Sapa ngerti nek Said iki bisa maring perintah. Ning saka wis akeh pangorbanan sing tumpuk matumpa cepet. Aku iki pengayoman. Yen kabeh para kawula manut dawuhku, kok anakku dhewe tumindak sing kaya ngono. Inggih. Kula boten maiben dhateng gempaling penggalih panjenengan lan dukaning penggalih panjenengan. Nanging kula aturi inget, menika putra panjenengan, calon bupati, salengser panjenengan, putra panjenengan pun Mas Said menika calon ingkang nggahi dampar kabupaten ing Tuban. Kakang Paten iki ingsun nilai gedening Polri. Yen kaya ngono tumengkong sakarone, lapatono playuning putraku Said. Ripiyen nek iso slebut dhewe wis aja nangis. Yen kowe man marang nyawamu, tekenmu. Kang linapis emas kuwi tinggal ning papan.
Kowe nyepele lah. Kowe nyepele marang aku. Hei. Yen ora mbok ulung kecek iki, tak tegal gulung. Kowe mbutuhke iki. Aku mung butuh kuwi krana kuwi ana Mas. Mas mung sithik, ora ana regane. Yen kowe luwih akeh. Kae. Go. Mas. Mas. Padahal wadol sulap merlokne apa meneh? Kae dudu Mas. Kowe kembarang sulap ning arepe Brandal Lokajaya. Oh, Lokajaya ki kowe. Lokajaya. Kowe kena kandha kaya ning kuwi jeneng kowe nyimpen diri pribadi. Sahib. Aja mandeng aku kowe. Meripat musuhmu narep-nerengi mripatku. Aja mepandeng aku sulap. Sopo kowe? Dene kowe ngerti marang jenengku. Aku Makdum Ibrahim bin Said Ahmad. Hei! Para santri undangan Sunan Bonang. Kanjeng Sunan Bonang. Boten. Apa meneh sing mbok butuhake? Boten. Nyun timbangan sami. Dene apa tungkul ana ing ati? Krana panjenengan salah setunggalipun wali ing tanah Jawa. Dosa menapa ingkang kula sandhang? Kanjeng Sunan. Samenika sanes emas ingkang kula betahaken. Nanging kula kepengin uwal saking sedaya menika Kanjeng Sultan. Kula sampun boten kiyat. Kula tumindak ing kados ngaten krana kapeksaing kahanan. Kula mbrandange cumae minum lan sak piturute. Krana kula boten saged lan boten kiyat nyawang kahananing Tuban. Ingkang boten adil kathah para punggawa kathah para nayaka ingkang sampun boten jujur kula tumindak kados ngaten menika namung kangge mitulungi dhateng para tiyang-tiyang ingkang betahaken kula maling kula ngrampok kula nyolong bandaning liyan saperlu kangge kula mitulungi dateng kawula ingkang kapidak ingkang kasiksa Kanjeng Sunan. Sahib. Sakabehing tumindakmu iku sak tenan. Kowe kuwi menungso nanging ora diuwongake dening kiwa tengen. Mula njur kowe nganti tumindak kejem wengis jalaran kowe menungso ora diwongake iku mau. Sawise kowe ketemu lan aku. Tak tuding kaya apa? Wit aren kang uwoh kolang kali. Wis sak mesine kowe kudu leren lan kudu eling jumbuh wit aren lan poin kolang kali. Lereno pakartimu kang ala kebak kadurakan. Napa sak elingo lan marang kautaman. Jalaran. Yen pakartimu sing kaya ngene iki mbok terus-terusake banget gawe rugining diri pribadimu dhewe. Sahib kowe ngerti. Tenane kowe kuwi dudu turune wong mikat manuk ngunduh krata kanging kusuma rembesing madu. Upama kowe tak buka lelakon kang saktenane ngenani magepokan uripmu, kepiye lan apa kowe bisa nrimo?
siang dalu dan manggen kula ngantu-antu kepengin mangertos sinten lugunipun kula menika lan kenging menapa kula tansah gadhahi raos ingkang boten trimah dhateng swasana-swasana ingkang boten adil ing Tuban pramila Kanjeng Sunan menawi panjenengan kersa mbikat sinten satenanipun kula remen sanget panggung pangwon ingkang kula aturaken. Saen yen mengko wis kelakon bakal tak buka sejarah uripmu aja duwe rumangsa gedhe ati. Nanging syukurana ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adipati Wilotikta lan Dewi Candrawati ing Tuban kuwi mung gedhekke kowe. Wiwit punang jabang bayi kowe diupakara digedhekake lan dipinterake mula kowe patut bales budi kabecikan marang Adipati ing Tuban Wilotikta. Ning saktenane kowe kuwi isih trah ing Majapahit. Gerakmu ki gerak luhur. Ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu Brawijaya iku tenane sudarmamu sahib. Dadi yen kowe duwe pakarti kaya ngene ora becik. Njur ana wong sing kaping pindho. Saliyane kowe kang wani jeneng Lokajaya gawe rerusuh ing Majapahit nganti laladan Tuban. Mung kabeh mau nggunakake jenengmu dimen jenengmu rusak nganti wong-wong Tuban lan Majapahit ora nguwongake kowe. Ngerti? Sapa Lokajaya saktenane? Lokajaya kuwi abdi kinasih ing Kraton Majapahit kang gawa mlayu selir ngersa dalem ingkang suwun sing jenenge Rara Lamong. Wong sing ayu saka ing tlatah Tuban Kidul, ngerti? Inggih. Nah, saka kuwi. Jumbuh kowe ketemu lan aku, gak wenehi kaya ana wit aren lan woh ulang-kaling kang dadi mas picis Raja Brana nganti kowe bakal gayuh kananing sikolang-kaling. Tumindakmu kaya ngono kuwi kowe mesti bakal bisa nglereni pakat jalaran tak deleng saka sunaring lan cahyaning sariramu kowe patut dadi sunabi makna tegese woing pambukti kabeh mau bakal dadi sawiji sadina marang kowe pinangka dadi wali panutup sae. Kanjeng Sunan menapa menika mboten kelangkungan. Menapa saged krana kula sampun asring tumindak jahat. Ya. Tangan kula sampun makaping-kaping lara tiyang. Mboten kapetan anggen kula mejahi tiyang wisuh getih menungso. Mbok menawi sampun boten wonten dalan malih kanggenipun sae bertobat. Rungono. Ya. Inna insana yukafirina ba'da taubatan ba'da khola minal jannatin na'im. Maknane wong sing kasebut kafir kae wae yen ngerteni lawanging pamartobat ba'da taubatan ba'da khola minal jannatin na'im isih penang manggon ana swarga pangeran Tuhan. Dosamu pindane abang kaya glugo bisa putih memplak kaya dening salju yen ngerteni lawanging pamartobat. Mula tobat mumpung kowe durung kebacut. Banget rekoso rasamu yen kebacut-bacut mindak kaya ngono sae. Menawi tobat saged dipun bilasi tumindak kula ingkang lepat. Wiwit samenika ugi kula pasrah jiwa raga. Kados pundi sagedipun
kula nebusi dhateng dosa-dosa ingkang sampun kula tindakaken. Seranane kowe kudu mbangun miturut apa kang dadi kandhang. Inggih. Kae ana pinggir kali. Mertapa lan Sumedya kono papan dulung sing cedhak nggonmu Sumedya bakal tak encepi teken iki. Aja jugar jeneng sira yen dudu aku sing jugaran. Menawi ngaten ngestaken dalem parnindakaken wajib. Gawanya. Parnin pamit Sing ati-ati. A'udzu billahi minallah. Muga-muga saya kasempatan sejarah. Kowe bisa ngilangake boy aku. Aku Sunan. Rasa wulan. Lur sliramu kuwi yen ngono saya tuban. Rasa wulan. Upama gelem manut jandaku, sliramu mesti enggal bisa ketemu lan kakangmu si Raden Masaya. Menapa panjenengan mangertos wonten papan pundi Kang Mas Pangeran? Dheweke sing ayahe kewajiban. Ning mesti bakal bisa ketemu lan sliramu. Ing pinjanipun napa badhe kondur wonten ing Kadipaten? Ya kabeh mau kudu mawa srana, ya. Lajeng sarakipun mengko Gelem nglakoni. iki kula badhe saged. Wiwit saka ing papan iki lumaku tapa ngidang. Ingkang dipun kersakaken Ya kaya patrape kidang kae. Lan aja nganti kegodha marang sapa wae. Sing tak karepake tapa ngidang. Aja nganti dahar yen ora ketemu ana ing ngarep. Aja nganti wujud yen ora ketemu warik sing ana cakepe. Saliramu. kita bos awrata kados menapa Ya. badhe kula lampahi jalaran kula kepengin saged pinanggih kaladraten Kaya mengkono tindak Narasawulan. kados ngaten iki Ya. nyuwun tambahin pangestu Kang Mas Kang Mas aku pagi panjenengan Kang Mas Kang Mas Astagfirullahaladzim. Kaya ngono kuwi tresnane marang sedulur. Ya, Narasawulan muga-muga bekti lan tresnane marang sedulur bisa tinulat dening kawulamu.
ora ono lowongan iki. Kajeng momongku. Yen kowe wong lanang nganti aku bisa metu kaya gitu. He wong lanang. Padha saka dhuwur kono. Wong lanang. Aja nyepeleke marang aku wong lanang. Wong lanang, iki ana kowe wong. Bocah wadon, Piye wong lanang? yo gene kowe lancang aku. Aku lewat lagi mempen semedi ana ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yo gene kowe nyaruwe. Yo kira. Kira. Sing mau nek aku mlaku nganti kemongkone papati. Aku ora apa-apa. Nanging sawise aku ngombe banyu sendah kali. Aku tak wujudan kaya ngene. Wis poin Aku rasa ulah. rasa ditepungake. Aku Syekh Maulana Maga. Syekh Maulana, Aku ratu mindak. ora Syekh Maulana. Gini. Ning papan kene ora ono wong lanang. Kacau ngomong kowe Syekh Maulana. Aku jaluk tanggung jawab. Syekh Maulana. Aku betul sama ngasih mantan tumbal. Aku Syekh Prawan. Yen tak aku balik ke wujudan kaya kene. Tak kira ora Syekh Maulana. Iya, iya. Rasulullah, aku ngerti marang rasamu. Yen pancen kowe meksa marang aku. Yo, ora apa-apa. Kowe bakal tak suwunake ana kesaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga panyuwunmu diudaneni. Wong aku njaluk kowe uga melu-melu pun ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tenan Syekh Maulana. Kaya Kowe bisa ngasih badan. Apa sing dadi penjalukku Syekh Maulana? aku ora bisa mung aku nyuwunake aku pinangka lantarane Ya Syekh Maulana. yen kaya ngono wis madya ya. Syekh Maulana. Pancen aku sing dadi kandham. Bisa tak sembatan bijaklah. Nanging Syekh Maulana. Iya. Aku Rasulullah. titip kali iki Syekh Maulana. Iya. Jumbuh kelawan lelakonmu. Bener. Jumbuh kelawan lakumu. Kowe topo ngidang. Mula jabang bayi iki bakal tak wenehi tenger kidang telangkas. Aku matur nuwun banget Syekh Maulana. Saiki ngene. Aku titip bayi iki. Enggal tanpa Syekh Maulana. Kidang telangkas. Syekh Maulana. Sarene kewajibanku durung rampung. Aku bakal mbajut nang topo ngidang Syekh Maulana. Lho, yo kidang telangkas kepiye, Mongso padha aku wis Syekh Maulana. Yen pancen karepmu yo ora apa. Tak trimo kanthi seneng ati. Mbok menawa
pancen Gusti Allah Subhanahu wa taala paring pacoban marang aku. Kaya ngono iku. Aku bukan raja iraku sing mau. Ingkang langkas. Yo gini, aku nemoni lelakon kaya ngene. Kamangka anggon kumempen smedi. Ana ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala durung rampung. Aku duweni jabang tadi. Yo, coba aku bakal ana besok perkara iki bakal budidaya aku. Sepiro panalangsane atimu sakwise kowe tak tinggal mati. Nyai Taruk, pinangka sesulihmu hidup ana sakiwaning kuburanku. Ing papan kono ana salah sawijining bayi wujute lanang. Lan wis tak pene tenger pisan bocah. Jenenge Ki Bangtrakan. Mula saka kuwi Nyai, wis kanggo pangarep-areping atimu. Muga-muga bisa nyenengake atimu. Wis cukup sakmene.
karo bapakmu ya. Iki besok yen kowe gede, iki dino jimatmu ya Le ya. Ayo mulai ya Le ya. Karo diem ya Le ya. Seger. Wis. Oh, anyep banyune. Anyep apa ora enak apa-apa anyep. Piye? Watu tok ngono. Goblok banyune kuning koyo enake. Enak. Si popo ora nek banyune sip. Etok. Kowe seneng urip ning alas. Coba gak enak ning kutho kan. Kowe iki urip ning kutho iki tak kandhani. Piye? Ning desa karo ning kutho iki bedane akeh. Piye bedane? Lah kowe rung tau ro kekejamane kota. Kota itu sangat kejam bagi kehidupan manusia. Jeneng nggo napa? Saiki sapa kutho lek ora ngerti kowe kapusan. Nang kutho iki pakaiane wah nyetil necis. Ketoke gayane kaya pegawai negeri. Ah, tibae tukang bakul pring apus. Ning nak enak. Manggon ning kutho enak. Hiburan oke. Lha kowe ning alas, kancamu kethek ku. Dah, enak ning kutho, enak ning desa. Lha ning kutho iki ora sembarang. Sembarang apa ning kono isine apa? Regan isine mundak. Regan mundak. Heeh. Contoh harga sing mundak apa? Sing rega sing munggah kuwi rena-rena pamane. Topi mundak. Mergo nek dhuwur. Ora ngono ya enek harga sing menurun. Ora enek apa? Sandal jepit. Gone ning isor menurun lho. Celana ki ya mundak ya ora. Lah akeh saiki celana sing mundak. Biyen celana sakmene saiki mundak sakmene. Lah ya jenenge mundak ya gak. Terus rok ya ngono, rok mini rok Jawa. Enek sing ora mundak. Apa panggahe apa? Panggahe ora mundak enek. Kuwi apa? Biha. Masa biha? Biha iki ora mundak panggah manggone. Ora ngalih-alih. Pancen gone ning kono kok. Oh, ki ya ngawur ae. Tak omongi. Kowe urung tau dibojo ta? Rung. Kayak Joko Tarub ya Joko. Ya jelas no. Saiki tak tekoni. Lek pancen kowe iki urung tau dibojo ben ngerti. Wong wedok kae lek adus. Wis roh wong wedok adus? Roh. Lek wong wedok adus kae sing disabun apane sih? Yo. Iya angel pertanyaanmu iki, Sok. Angel piye? Ya kene iki kenal wong wedok urung iso kudu ngerti ilmu perempuan. Nah awakmu wong wedok adus sing disabun sik apane? Sing tak tekoni kowe kuwi kok ya. Lah kurang ngerti kok. Yo tangan. Lah ra iso. Rai. Ra iso berarti awak. Gak iso berarti gak tau roh wong wedok adus kowe berarti. Lah apa wong wedok adus sing dikosoki? Hah? Sing disabuni apane sih? Ya ora mesti ya sak karepe lek sabunan to. Walah. Lha kuwi arek tunggale lho. Sak karepe lek kowe pengen roh wong wedok sing adus sing sabun sik, jajal wong wedok ke adus sincengen.
Incengan aja aku nginceng sing lanang ro dipecok ndasku no. Malah mati aku iso. Lah iya. Lah kowe ro pipine manusa nang ndi? Nih. Nah, saiki nek pipine wedhus. Ya padha nek kene ya ora. Sido. Kok ora. Bidon iki. Nek pipine wedhus iki manggone nang mburi. Mburi piye? Ngomongi ya. Ya nang kene. Nang mburi. Nang ngarep. Ora. Kok iso nang mburi? Kowe pamane wedhus wedok. Aku wedhus lanang. Bek. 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 Iya ta? Bek. Bek. Ayo iki lho. Apa? Pipine ning kene. Lah sing diambu kene kok. Wedhus wedok. Bek. Oh iya ya ora enak ya. Yo wedhus ambung-ambungan iki gak enak. Iki ya ora umum kuwi jeneng wedhus lanang, wedhus wedok. Kuwi pancen ya ngono kuwi. Tunggale wong adus mang nek ngono. Ngene lho, lek kowe besok pengen rabi. Pengen duwe bojo wong sing setia karo wong lanang, kuwi enek resepe. Resepe apa? Ning aja ngomong ya. Aja ngomong lho ya. Apa to resepe iki apa? Yo tenang. Lek kowe ora ngerti resepe wong golek bojo sing setia karo wong lanang, ku bahaya. Mulakno aku. Takon awakmu sing ora ro. Titenane enek. Titenane apa? Rambut. Apa? Rambutnya dawa, rambutnya landung. Ya, urung karuan, urung karuan. Rambutnya ndak. Urung karuan. Lah apa kuwi? Aja ngomong ya. Ora. Titenane lek kowe iki golek bojo sing setia. Kowe golek bocah wedok sing gandeng-gandeng sing manggen ning bokong. Kowe iki omong-omong iso. Iki tenan iki. Lah lek niteni iki lho piye kok iso? Carane kowe anggere esuk sapa ning mall. Lan ning kutho ning mall. Ah, kene wong wedok ditutno. Terus nek papan sepine didelok ngono. Ah. Lah wonge tak delok wonge ngentut. Piye we? Iso ngomong-ngomong ki ya ora blas kok. Kok sing penting ki rabi arep duwe nyawa, wonge ganep ya wis. Rabi ganep duwe nyawa tomongi kok. Saiki penak urip nang desa, kewan-kewan ya sakmono kae seneng. Tenan kehidupan kewan nyenengke. Pancen dunia satwa ki nek nang alas padha dilindungi kudune ngono. Kowe ora kewan. Ora kewan. Tak tekoni. Takono kewan apa? Suarane banyak. Ngak. Gajah. Gajah. Lah suarane macan. Oh, macan iki. Pinter cah iki. Ketek. Ketek iki. Ane ulo. Ngobos tok ulo iki. Nek suarane ulo kok ngobos. Lah piye? Ulo kok ngobos tok. Ulo kuwi. Cacing. Cacing. Cacing kuwi beda banyak. Lho lek banyak ngene. Wah, kuwi banyak. Macan. Oh. Cacing. Kuwi beda karo jaran. Jarane mesti bekar. Kuwi jaran. Ketek. Ketek. Gajah. Gajah. Cacing beda karo jagung. Beda apa? Kok tekone cacing kok beda karo jaran karo mbahmu kiper iki. Lah piye kok takon aku ora karo cacing iki. Cacing iki suarane ora ro kowe. Piye cacing iki pluk lho. Pluk. Cacing kok pluk. Lah kowe ora tau ro. Delok nek wong mancing pakane cacinge pluk suarane cacing kuwi. Kuwi lak cacing duntane kok ngawur ora iso. Cacing duntane nyem banyu lho. Ning lak nyuwara. Oh iya. Tak omongi. Aku jane asline melu karo ponakmu jane muales. Wis waban kutu alas gedhe gak. Ning sak renane manuk satwa iki gak ero. Ero lah wong jenenge wong sapa alas terus dadi wong alasan kok piye? Aku sedih ketun Joko Tarub. Ora ngono aku dhisik wis. Ora udah urip nang desa barang. Kali-kali kowe iki anu lho, kali-kali refreshing. Neng ndi neng kutho apa piye sesuk go alase dadi wong. Bendina mung golek kewan manuk, ae to lele. Gayuan kuwi kudu ndeleng swasana. Yen kowe karo aku kepengin ning kutho kuwi tangeh lamun. Ya mung dolanan ning tengah alas kono yo. Saiki lek turut alas terus awake ora ngerti kahanan ning kutho, monggo mesti ketinggalan zaman. Kok ngerti ra? Kamu lek. Kae lho. Manuk le. Sakno kae, manuk. Ayo kok di mudun manuk. Kok manuk rangkok kae. Duh, akeh kok. Oke kok sakno kae lho. Duper. Ayo manuk. Manuk mau apa? Ayo duper.
enggal padha lomban ya. Mas Rene menawa.
sing bisa nemokake iku mau salah sawijining bakal tak suwitani. Ayo nih atas dulu. Apa itu? Raut tok ya, Bu. Hei, ayo terus. Panas ya bener. Iya, aja rene. Suarane. Yuk. Hei. Yuk. Ada semoro aso. Kowe kok lek kesuwen ning kono njok beber lho. Wis to. Yo pula wedok, ada banci iki. Ora wedok, suarane wedok. Iso takonono. Kowe wedok apa lanang? Aku wedok, aja cedak-cedak, rada rono lho. Iki kok iso. Aja ngidul. Aja ngono kok iso wedi kok iso. Mbak. Sampeyan iki ngopo? Waduh. Adus gelis kok. Adus ket mau suwe sing gosok ya apane jane. Ya wis ben aku suwe ya ora apa. Lah mentas. Aku mentas yo isin karo kowe wong kowe wong lanang-lanang no. Terus. Ayo, mentas ora kowe? Mentas ora? Ora gelem mentas? Ya wis kungkuma. Sareng kok. Masih apa? Begitulah. Apa? Awas lu tadi. Piye? Iya. Dan kok gelis? Aku mentas aku isin. Sababe ora iso mentas ngopo? Aku nganti sandangan. Sandanganmu lho iki. Sandang aku ilang. Ana sane iki. Nya tak kaya klambi undang mentaso. Klambi iki tenan. Dapet. Edan iki sak metere 7,5 juta padane opo ae. Ya terus karepmu iki piye? Masuk angin lho engko. Aku nganti sandangan aku yo isin. Tawadune ra turun ku masuk angin malah sing repot awake dhewe. Engko lek nganti ana apa-apa ning kene, tak ngerti. Sakile wong urip ning alam donya kuwi kudu bantu binatu. Tulung marang sapada-padane sik. Lho. Gus. Iki jari iki lek nekok ning mbokmu kreditane rongkok iki. Iki utang ini makrif ku rongkok. Kurang rong setoran. Nah. Iki lho. Iki lho. Sing halus kok. Iki goblok atau pasar lere cah wedok ayu nah haus. Ngolongnya aja ngono sing apik kok iso. Iki jane bulus kok piye jan iki. Ya ben ra ketok ya kok. Yo. Lho. Madhep rene. Piye? Wong ngeten Gus. Ngelungne ra di lek ro dhek iki isin wong cah wedok iki ngono kuwi. Tapi ya dilungne. Kok nyamre sampean mboten ngoten lho. Kok tak omongi. Ayo. Kowe madhep rene. Nah, rene ayo. Atret. Terus. Kanan. Kanan ki rene apa rene? Ngiri. Kanan, atret. Terus bales. Ngiri. Gaspol rempol. Dulu, Iki be. Mundur. Kanan. Ayo dinaikkan sithik. Ambil. Mripatmu katarak lho. Sandung Pak. Iki ngawur watu sandungi. Weh, jan. Piye? Weh, kamu keadaane piye? Kamu Gus. Sing hati-hati lho. Apa? Iki teng gone sendang biasane sendang gone anggo ini. Ini ku apa? Sing kemambang ta lho. Gone bangsa lembut. Lah iki. Tuh, iki mbakmu kuwi. Gandengane sendang ku. Ayo. Lah karena rambutnya ora delok. Nang nggo iki kan rambutnya. Delok sih. Lah tenan to? Lah jelas wis ketok tok. Lah kuwi delokan dulu. Sikilane delokan, sikile delokan to. Lho. Yo, sikile delokan jempolane enek iki. Oh, sikile gak nambah lemah. Nambah no. Nambah no. Nambah ora. Nambah apa? Kena nambah karpet no.
Alhamdulillah. Iki sing marai kesro Hamid yo ngene iki. Dodo ngomong tak takonane. Nek kono lho. Iki meneng wae malah medeni bocah wedok lho. Iki kok polane akeh kok. Kula ngeten nek cah wedok model ngeten wis jan wis bingung. Kok Tak deloke lho. apa neh iki? Boleh apa? Enak keren ora lho. Iki laras apa? Ya mbok menawa enak ndok bulus. Oh alah, segan kok. Ayo, ngene bocah wadon. Kowe iki sapa? Sadurunge aku matur nuwun yo wis kepinter tulung marang. Oh, yo ora apa-apa pancen wong urip ing alam donya kuwi kudu tulung tinulung bantu binatu marang sapadane. Dadi yen ana karepotan wis pas aku sak bantu marang. Jenengku Nawang Wulan. Oh alah ayo jenenge Slamet. Kuping gosok iki. Sinten? Nawang Wulan kok. Slamet. Sampe sapa ame kok kae? Yoga. Nawang Wulan. Nawang Wulan. Yo. Ini di tepungke jenengku Idang Telangkas. Omahku saka Desa Tarup. Katelah Joko Tarup. Joko Tarup. Lah, omahmu ndi, Mbak? Nyatane aku salah sawijining widodari. Hah? Aku saka Kayuwangi. Widodari. Oh, kok kowe iki walat Walat. Aja ngene iki lho witi-wiri ya iki. Apa? Kuwi widodari. Oh, widodari. Tak kira widodari. Papunten, Ah, Becari. Mboten ngerti nek sampean iku widodari, tiwas aku wis reluluk ning isor tak biyen. Aja jeneng pisan. Wis ora apa-apa, kene padha ngadeg luwe Mboten mungkin Walat, mungkin mboten walat. Aku ora bakal ngwalati marang kowe kabeh. Mboten apa-apa. Ora apa-apa, Gus, ngadeg ae wis. Ora apa-apa. Kakang Joko Tarup. Nyatane sing bisa paring pitulung aku. Ing ngarep aku wis ngenekake kiri saya. Sapa sing bisa mitulungi marang aku bakal dadi bojo. Mula saiki aku kepengin banget bali ana omahmu. Don. Piye? Pengen tapek bojo. Sing iso nulungi dadi bojone. Wah, aja. Wis tak elek tenan. Mumpung urung kadung. Kowe ndek bojo kuwi tenan. Wis tak cilaka. Kok cilakane iki piye genah? Tanggamu amin kek. Gitu lah. Wilelan jebuk tanggane di bojo ayu diinceng ae tenan. Sejene anu ngene lho, aku lek duwe bojo widodari, Pak. Biasa widodari mabur. Sok duwe anak, pas mbok omong anake mabur prung. Walang yo dekep e. Ora susah Piye kowe. Kakang Joko Tarup? Ning ngene Nawang Wulan. Apa kowe ora getun kedung ing burine atase aku mung bocah desa, anake mbok rondo ing desa Tarup. Aku ora bakal getun lan kedhu. Nyatane mbok menawa kowe pancen dadi jodohku ta. Kaya ngono. Kena tak ugemi sakabeh kandamu. Mesti wae kaya. Ora ngapusi, Aku ora bakal ngapusi marang sampeyan. ora cidro. Aku ora cidro. Kowe seneng aku kecut. Napa? Kowe seneng sok pencilan lah aku. Yo ngene, Nawang Wulan. Aja kesuwen cuma untuk ning papan kene yo. Tak boyo ana ing rombok kon. Ayo ayo. Taruh rapi karena uran, kalah boy taruh tau pengen dhewe. Ora iso mbok
kok nangis bae. Aku ya ora ngerti nyatane iki mau tak sampi masak kok malah rewel. Lah kok sampean wis bali iki mau. Wong arep budal ngarit malah lek jolewo karo Jo Klewer iki malah tinggal, dadi aku ketinggalan wong loro ra sida budal ngarit. Dadi sampean ora sida ngarit. Lah kosong. Wis, yen sampean ora sida ngarit. Saiki aku tau mbak-mbak kowe dhisik. Aku titip karo Nawangsi. Oh ngono. Neng sik. Dari kene keturunan iki. Yo, tak cepet Ibu. Wes. Nek ora rewel to. Ora. Ini kakak tak kandhani. Iya. Saurunge aku mangkat umbah-umbah, aku arep meling karo sampeyan kakak. Leng apa? Yen kamu ono apa wae, sampeyan aja nganti buka kakumangan iki. Kuwi weling. Jadi aku ora kena mbuka kekepe padanganku. Yo mesti wae aja. Mung kuwi tok. Yo. Sakabeng kandhamu lan welingmu bakal tak setekake. Nek dieling-eling kok aja nganti lali kakak. Yen ngono aku tak njupuk pembantu. Sayang kakak titip yo. Ning ngene lho. Alang. Yen wis cukup mumbai enggal bali. So aku tak bali. Mesakno Nawangsi kok yen nangis aku malah bingung. Ini aja lali welingku lho kakak. Ora. Tenan yo. Sik yo kakak. Kan nanti candak mesake yang nangis. Ning kene karo bapak karo nangis. Nah. Nangis. Lah wong dikidal malah nangis. Malah nangis. Wis ora. Bapak cukup. Ora bapak mau. Cukup. Ora nangis. Kaya suwe timen to namaku kan. Cuk. Nah. Nah. Kaya ngono wanter welinge sinamang ulat. Aku ora kena mbuka kekeping padangan. Kedadian opo? Kuwi nanti apa sih? Urusan jroning kekeping padangan iki. Hei. Stop. Cuk, ora nangis. Nangis ki mau. Ket mau nangis terus kok. Nangis terus to kakak. Piye to? Iki lho ora. Kakak sampeyan ki lho kalau jaga iki ngono kok yo ora iso to kakak. Ngomong aku yo ora iso sampeyan ki kok yo lembah. Ora kaya sak tinggal nangis terus nawang sing Nangis terus. ngelak.
buka kekepuwi kakang. Kaya ngene iki. Kaya ngene iki kedadeane kakang Sukotaro. Aku ora ngira. Jebule sampean mulana sing jompah. Sampean mulana sing seneng nekasake wong wadon kakang. Itu nawang sing nganti lumecur kepiye kakang Sukotaro. Nawang lan cukup aja mbok undung ana sing kaya ngono. Jo. Tak akoni pancen aku mbuka anane keteping padangan awet tebak pitakon sajroning batinku. Nawang. Sepisan maneh kedadian iki aku njaluk pangapura sing gedhe pangapuramu tumrap aku Nawang. Sepisan maneh aku njaluk pangapura. Ora bakal tak pindho tumindakmu sing koyo iki. Aku mesake Nawangsi. Kita nganti mulai saiki. Aku njaluk karo sampeyan. Tolong aku duit iki. Kowe njaluk gawe tempat. Karep Aku bakal. Aku mesake aku ento nganti lunga. Jromo sing dipangan kakang. Nawang Wulan kangge nebusi sakabehing tumindakku sing kumpul. Salah marang kowe, aku bakal udaneni sakabeh panyuwunmu. Sawetara tak tinggal, titip Nawang Sih nganti nangis. Ayo cepet yo kakang. Mesake Nawangsi ento nganti lunga. Sing ati-ati. Aja ditangiske Nawang Sih. Ora.
Kita. Hei. Nawang. Nawang paling dino. Nawang ulang. Kok ning kene piye malah ra kecampur. Sampai ditakoni malah takon. Lho, kowe sing duwe bojo jare. Kamu karo iso ngene. Main ndi to, Rek? Nang tombok, bro. Kakang Joko tenek umur. Nawang ulang. Syuk. Sok nawang. Kowe arep puji sapa to? Nyatane aku wis suwe banget ora kuntur ning Kahiwangan. Ingin aku bakal sowan ana ngarsane Romo. Aku bakal kuntur ning Kahiwangan kaki. Nanging aja Nawang ulang. Kowe iki karo aku wis duwe anak. Kok yen mbok tinggal mulih ning kayangan mesakno Nawangsih. Kepingin Nawangsih nangis, aku ora bingung. Kakang Joko Taro. Yen to mengkone Nawangsih nangis mergo ketelah. Aku njaluk karo sampeyan. Kelemo sampeyan gawe anjang-anjang ning sak tengahing latar. Lan sawisore anjang-anjang kuwi mau sampeyan bengi nganggo pariketanipun. Engko aku bakal teko kakang. Nanging Nawangan, kowe aja kaya ngono. Aja mbok bacotake trekahmu sing kowe mesakno Nawangsih iki. Nawang ulang. Kowe aja. Nawang ulang. Piye sing nganti kedadian kaya ngene to, Gus? Ya piye sampean malah mek takon tok bae. Lho. Lah kaya aku sini yo ming takon ta. Yo ngene bingung kaya ngene kok malah. Kuwi urusan keluargamu, aku ra yo ora ngerti to. Ngerti. Saiki Nawang Wulan bali ning kayangan kono kamangka dheweke ninggal anak Nawangsih. Lho ora mesake kowe Nawangsih nangis. Ya ana mbae wae. Ono bae piye? Terus kepiye? Kaya ngene kepiye? Ngene, yo arep dikaya ngopo iki lelakon. Yo kabeh padha ditindakake nanging aja lali welinge Sinawang Wulan kaya ngono. Yen Nawangsih nangis gawe anjang-anjang. Yo ning ora tak golek breng ya. Sambakne muga-muga Nawang Wulan ndak teko. Lah si Nawangsih kan seneng anakmu kuwi nangis gak meneng jare. Nawang Wulan. Nawang Wulan. Nawang Wulan. Kon papan belungku awit anakmu Nawangsih. Besok nganti beduk gerandang nangis terus ki. Mesakno aku to Nawang Wulan. Dan mesakno Nawangsih. Dheweke tansah nangis wae sak dinane. Nawang Wulan. Syuk. Kan bojo. Kakang Joko. Nawang Wulan. Syuk. Syuk. Ayo bali
bali ning rompokku. Aku ora bakal bali ono omah. Kepiye to Nawang Wulan? Malah kaya ngono ki kepiye kan? Kakang Joko Tarub. Nyatane aku sesambungan karo sampean wong cukup sama. Ora bisa dibacutake maneh. Nanging Nawang Wulan, anakku kuwi kangen karo kowe. Kejaba kuwi aku kok kangen karo kowe mula bali orang desa. Kowe bebarengan karo Singkok Nawang Wulan. Aku kok kangen karo sampean, aku kok kangen karo anakku. Nek kepiye maneh? Nyatane yen aku kudu dadi siji karo sampean aku ora bisa. Sing mbok karepake kepiye Nawang Wulan malah ora mangerteni kok bisa. Iki aku bakal meleng karo sampean Kakang Joko Tarub. Karepmu Anak iki mau nangis. Yen ing bisuke wis gedhe. Yen to Nawang Siti wektu salah sawijining dina. Yen to arep duwe bojo. Aku kepengin dandani anakku kan. sabanjure Sadurunge wengi kemanten kedadian. Ing kono sampeyan kudu nyeluk marang aku. Kanthi cara ngene iki. ayo Kuwi sing diarani malam widodari. Kakang, Nawang Wulan. aku bakal nutukake apa sing didhawuhake marang Kanjeng Rama. Aku kon sampeyan kene segara pintu. Suwene 100 taun. Mula Kakang, iki aku njaluk pamit. Aku titip marang anakku Nawang Siti. Nanging ora Nawang Wulan. Kowe aja tumuju ning segara kidul ayo bali bebarengan wektu ngawe bawa karo aku orang desa karo Singkok Nawang Wulan. Nawang Wulan.